Budur gen 30 Februari. Tak goleki kok. Mboten enten delalah. Ora eneng. Berarti ngandang Haji Yai. Nek tanggal 29 eneng. Enten. Kowe ngati-ati. Tanggal 29 Februari ki eneng. Tapi 5 tahun sekali. 4 tahun. Oh, 4 tahun sekali. Kowe omahe cemet Tugu Jumantono. Aku guyon tak 5 juta sing ulang tahun 29 Februari eneng tenan ya. Padahal 5 juta, Pak. Iya. Masaku reneng deh. Wah, aku teko omah senep nyang weteng. Wah, ngeblong, Pak. Aduh. Dino iki renek tanggal iki renek tanggal iki aneh. 29 Februari, 4 juta. Wong nggawa KTP. Nggih, Pak. Aduh. Wah. Aneng cah aku. Ayo. Caping gunung. Oke sih ngatani Pak Bupati, oke sih, ayo. Ayo, ngono. Karo Mas Bagong karo Mas Petruk. Selamat ulang tahun nggih, Mas Petruk nggih. Nggih, Mas Sahyo. Panjang umur. Amin. Sehat. Alhamdulillah. Sugeng dalu Bapak. Nggih, dalu. Pak Bupati. Piye? Bendara kula niku, nggih. Ya, Nek badhe paring napa-napa liwat niku, Pak. Nggih. terlalu ketat deh. Anu Pak sakniki usume Piyai Kakung niku wedi kalih sing wedok, Pak. Sebab apa? Lah mengko nggih duit pun cek wong wedok niku saya soba niku. Wong wedok niku kados pentil lho, Pak. Iso mlebu angel metune. Ya aja kabeh. Nggih. Aja kabeh dititipke garwane. Mula kudu gadah dit lanang ya, Pak. Ya. Lah kula nyimpen dit lanang pisan men konangan niku, Pak. Nang ndi to kowe? Kula sempet nggen peci sireng ngeten iki. Oh, Kados bapak niku. Lah delalah pas maghrib Pak salat jamaah. Kula imam bojo kula makmum. Pecise kula nggo. Lah pas rukuk ngeten iki duwite niku jeblok. Ya. Lah bojo kula niku ya biajiret. Lah kok Bojo bajiret lho. lah sujud iki mbrangkang maju Pak mendet ato niku. Akhire padu royokan duit salate batal, Pak. Lah terus anak kula ngeten, bapak ngalah ditip ben go ibu. Lah kowe ra pengalaman. Aku ya terus ngalah dong. Lah bareng anu kula ngeten, yo salate baleni neh ngono, Pak. Kula baleni, Pak. Lah ini wong jenenge bar padu niku maca Fatihah kalih nguso. Kula Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ijek anyel, Pak. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah bareng kula walab dolin, bojo kula ngeten iki, ora arep amin. Lah kowe iki ra pengalaman. Lah pengalaman piye? Mula nek pengen ndelik kedit gen aman. Heeh. Rasa ndek bojo. Oh. Golek kanca. Iki. Lah kono dudoe. Wong bojone gawa wong malah golek bola. Dadi santai to kok dit nang ndi aman. Ra gogoy bojo. Larasipun slendro napa pelok, Pak? Slendro songo nggih. Slendro songo. Ya mbah aku ora mudeng slendro. Pak Bupati iki pirsane gur 29 Februari. 14. 14, Mas. 14 Februari. Sing 5 juta mau. Oh, 5 juta. Oh iya. Wah, wis marahi jarem tenan ya. Sak sirato ateng malah Iya. keblok. Saben bengi nyawang Jengglengke Mas Bagus. guna Sing tuwek sing. Sing tuwek sing. Jas ta. Jos. Ki sing nom ki keri. Ndang, kowe melu jegleng apa ora? Amit nggih, Bu. Beh, aku wedi, Pak. Heh? Wedi aku. Kuwi mek gedhe awake, liyane cilik kuwi. Ora ngono wong. Atine maksude atine. Aku ki cilik. gedhe karo cilik ki kari mungsuhe kok, Mas. Lah apa duwe? Musuhe gawa wong nang genan. Wong lanang kok apa duwe? Terus kowe nek pengen piye? Tuku. yen memajang mung karo janur kuning Kaya aku iki lho, kuning. Lho, aku iso jos lho.
Engko namu kerep mbok jenggleng ya. Aku kan arang-arang. Cocokku karo kuwi ya. Golek liyane. Amin lho dik liyane. Ya sedang coba dicoba jeglek kono. Kuning. Oh, lumayan. Raketang sithik muni. Iki jajal iki, bojoku jajal. Ndang Mbak Kuning. Ora, iki dudu levelmu Mbak. Kesi dudu levelmu. Heeh. Kembang. Ya, Kembang wae weton gunung. Yes. Ya ngono. Kowe ora pengen. Ora Loh, mung dine karepe Pak Bupati lho. ora muni neh. Muni-muni ora. Yuk. Alah. Dandakno awakmu gong. Ya kowe lungguh kene ya. Kowe sing rono no. Timbang aku dadak rene kok kunung. Oh iya. Andane. Jodohmu mbek Lia. Andane kok. Lah kan karo Reoni. Ya ta. Pacitan. Aja lawas ya. Pacitan sarwi Aku iso lho. Hoi. Waduh iso ajene. Wong nek jodoh ki ado cedhak iso. Iso. Hoi. Oh, Coba Mbak Kesi. hoi. Yo ora iso. Ana kok, Truk. Pusate ning kono, sinyalku ning kono. Rodok serong ya. Tak serok. Sinten? panas hutan. Parian Pak Dadan. Parian, sampean parian sih. Ayo, Bu Kesi. Kesi. No. Ali-ali Ali-ali temumpang kasur mangkasur. nyoblos Pak Yuli uripe bisa makmur. Ah. 100.000 Pak. Kok sithik men. Kurang oke wis tak siapke. Oh iya. Berarti lek siapne kabeh sinden parian. Ayo. Tuku roti Roti dicampur keju. dicampur keju. Milih Pak Yuli daerahe maju. Yes. Kowe rasa wis ulang tahun ngono wae. Aku sing ulang Yo, tahun. Ayo, Gong. Apa? Nang Bali. Kok adomu to Gong nyapun ning Bali? Ngopo yane nang Bali? Aja ado. Piknik no. Ora gablek cetok nang Bali. Nang Bali. Karo sapa, Gong? Ki golek Mas, mesti golek tentu kok. Ora ndek bojo ning Bali. Nang Bali. Numpak apa to? Ora sida. Kabeh do maidu. Ya nang tutuke. Parian kok karo sapa? Ya sak kecekele. Nang Bali. Tuku es. Apa? Milih Pak Yuli. Heeh. Semakin sukses. Amin. Kula mboten ulang tahun lho Pak, Pak. Mbak Kesi 100 kula 50 mboten apa-apa. Kae Mbak Lia sih, ayo Mbak Lia. Mbak Lia. Tak golekne dhuwit we. Ayo Li. Siap, tenang. Sing apik lho Li. Lek apik 200, lek setengah-setengah 100, lek elek ya 50. Siap. Ali-ali. Lah, mau wis dienggo Mbak Kesi kok. Aku tuku dhewe kok. Oh iya. Ya. Apa Dedek? Timbang kowe ning Bali tuku es apa? Apa sih?
Oh, neng kene kok tuku ali-ali. Mripate biru. Mbok kuning. Mripat kuning ngono. Mah. Ndak kaya kowe. Pak Yuli, calon presidenku. Amin. Pripun Pak Yuli niki? Amin ngono wae. Amin. Aja dikira ora mungkin. Nggih saged. Wong bar DPR RI terus nang presiden ya gampang kok. Gampang nek nggo guyon. Guyon kapan? Wong diwangi terus nggih guyon. Nyang Bali. Wong gur tuku es tekan Bali. Ya gur parian kok. Mbak Tuti. Tuku jeli. Tuku jeli. Kok pliket. Yo dilapi to yo. Campur bubur. Lah terus mangane piye kuwi? Disedot. Jeli ora bisa apa? Sedaya sing nyoblos Pak Yuli mesti rakyate subur makmur. Amin. Ora nyambung ngono to, Dok. Ya ora apa-apa tak sambungke dhewe to yo. Loh, karo bupati ora basa iki napa iki? Lah, mboten niku ta wau. Ngawur teh. Lah Pak, ngapunten Pak, ngapunten nggih Pak. Ampun Bapak, ampun Pak Yuli. Ora men dihukum e. Ya lagi iki lho. Presiden ayune kok ngene kok. Jane ora ngerti apa lamur to, Cak. Jan tak kira Oh sing ngendika Pak Bupati kok. Lah fokus karo jenengan lho. Tadong duka Rama. Tuti bar iki ra entuk tanggapan ning Karanganyar kowe. Ampun Pak, ampun di backlist Pak. Wah, jan tenan. Ya wis ora apa-apa. Lintang, ayo Tang. Ya Nduk, Lintang. Iki putra daerah nih, Metisi. Weh, niki Jumantono niki. Nggih. Putrane Pak Telonteng. Nah, Tuku tali. Tuku tali. Apa kok nggih gantung. Mboten. Larang regane. alegane. Nyoblos Pak Yuli. Mugi lancar rezekine. Amin. Ayo Nah. Umi Hafifah. Ning pinggir kali. Apa? Pinggir kali. Kancik. Dodok mendhi kowe arepe. Kancik kok kroyok yuyu lho. Ning pinggir kali. Mikir kali. Petuk meri. Oh, meri. Nyapa meri ning kali iki? Meri kok ning ka. Meri kan anak bebek to, Pak? Heeh. Lah nggih. Oh iya. Oh wangi. Oh, pripun jenengan? Timbang petuk pelem ya apik peri ya. Lambene Bagong ora. Ning pinggir kali. Mikir kali. Petuk meri. Meri. Pak Yuli. Calon DPR RI. Amin. Allahumma Amin. Sedaya Jamini dhewe piye? sedaya sampun parian Rama, pun pinten-pinten monggo. Lambene Kowe wis ulang tahun ora lho. lancang Untuk kese piye? Panas udan. panas udan. Panas sudan maling-aling capek gunung Capling-capling gunung-gunung. Elok. Wayangan Sukorjo iki hebat tenan. nadyan wadon sarta Swara sulit kumandang suarane. Etan kali mulon apa setia ning kelakon. dino maneh banyu bening pun matur nuwun ora terusno iki didom iki koordinator sampeyan ya coba piye leh arep nata iki wewenang bendahara Pak, termasuk dagelan dan benjing.
Bayaran kula sak menten lho Pak pun lali. Wis beres. Ya oke. Beres ya. Lah bayaran kula, Pak. Iki lho melu iki. Aduh, mati aku lagi. Pun monggo Sembah nuwun dilanjut ya. nggih, Matur nuwun ya. Nggih, Nggih, Pak. matur nuwun, matur nuwun. Berkah untuk Bapak. Matur nuwun Julian. Bapak Ibu, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati Karanganyar nggih. Matur nuwun nggih, matur nuwun Pak. Nggih. Nggih. Ya Bu Kesi, bacutno. Langgan Caping Gunung. Enggak. Dek jaman ben juara gerak kelingan Tulung Agung. Bagong Petrus Jogetyo.
Malam ini spesial. Kejaba dirawuhi Bapak Bupati lan jajaran kepala dinas. Nggih. Sing mirsani lho kaya tak kandhake ning ngarep lho. Ibu-ibu akeh banget sing kepareng lenggah mirsani kaya ngono kuwi lho. Ayo, nanti kaya ngono. Derek tirakatan dalu menika Pak Cahyo. Nggih, luar biasa nggih. Mongko wonten Laladan Sukorejo dipun gelar wayang selama kepemimpinan Bapak Lurah Maryanto Ibu Sri Mulyani nembe menika ngawontenaken wayangan. Ning nyatanipun antusias masyarakat sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk Sukorejo. Dung jeruk. Oh, mergo ki anu pengen golek hadiah kok, Mas. Hadiah apa? Lho hadiahne ranking 5 lho. Kuwi ora hadiah. Lha kuwi apa? Kuwi iki nggo pacaran mau sing dienggo ngusungi sinden-sinden iki lak ya. Ranking kuwi. Kuwi lho. Diusungi nganggo kuwi ndek mau iki. Ya rama itu. Dadi sinden iki kehormatan tersendiri, Gong. Dijemput nganggo ranking. Tapi nek ben aku dijemput nganggo bandoso iki lho. Labihmu wapuk adi kubur apa? Nggih. Mila matur nuwun dumateng Pak Lurah Maryanto. Ugi Pak Bayan Aulia. Pak Aulia. Koirudin. Nggih. Lan Ketua Panitia Mbah Mulyono SPD. Mboten kata lumpen nggih Mbah Mulrejo. Menika ingkang menjadi jembatan komunikasi warga Sukorejo kalian Bapak Bupati satemah wayangan seutuhnya dibiayai oleh Bapak Juliat Mono ki mergo Pak Mul kuwi. Ki lurah paling diwedeni sak Mojogedang ya Pak Lurah Maryanto. Dung jeruk. Lah ngapa? Jenderal kok lele. Jenderal ki karapane. Nggih. Ki mung karapane Mas Jenderal ngono. Karepe to? Heeh. Uga dipangkat jenderal. Lah mula kok jenderal nek nyambi lurah. Oh, jenderal petak po. Karapane Pak Jenderal. Lah ya kadese Pak Maryanto. Maryanto. Sekdese Mas Agung. Agung. Bedese Mas Sofyan. Kok bedes lambene? Kades ki lak kepala desa. Desa. Sekdes, Sekretaris desa. bedes ki lak bendahara desa. Ning yo ora bedes to. Apa gak entuk? Ya ora oleh kok terus. Lah apa? Bedes. Kaur keuangan. Heeh, bendara desa ngono. Wilujeng dalu Pak Bedes. Lan menika ugi dipun rawuhi wiwit sonten kalian Pak Camat Sutrisno. Nggih, Pak Lurah. Panjenenganmu menika non Pak Lurah sekecamatan Mojogedang ugi Ugi taksih kepareng lenggah. Awake dhewe sing bertanggung jawab Pak Lurah sekecamatan Mojogedang. Lah kuwi. Sing bayari awake dhewe Pak Lurah. Sing penanggung jawabe sapa mbuh ora ngerti. Pokoke urusane lurah-lurah sekecamatan Mojogedang. Iya. Lah, engko terus lah nek mulih salamane karo Pak Lurah sapa iki? Tenang wae. Aja nyuwun Pak Bupati lho, sana jatahe dhewe-dhewe. Malah menika Mas Petro Mas Bagong. Pak Camat menika nadyan nembe 1 tahun to lenggah teng mriki teng Mojogedang. Ning panjenenganipun ngripta lirik lagu baru untuk perahu layar. Wah, nggih. Karangan beliau sendiri. Mila kula nyuwun kanthi sanget dumateng Bapak Camat ing Mojogedang tanpa ngirangi rasa hormat nyuwun pangapunten monggo katuran minggah wonten ing pepanggungan. Monggo Pak Camat. Ku tak tang tak. Ayo, monggo Mas. Wonten ing panggung, awing lawing
perlu kula luruske riyen nggih. Nggih. Wau lak ingkang napa niku panitiane paring dawuh dengan dalang Ki Cahya Kuntadi enek sing MSI gitu, enek sing SNI dadi pada ke helm kula malah. Sing leres niku Ki Cahya Kuntadi MSN ngoten mawon. Yen sajake gelare angel Cahya Kuntadi tok mawon mboten napa-napa. Magister seni, Pak. Mila kalau matur wae mboten krentu to nggih. Jenengan ingkang paling leres, Pak. Nggih, nggih. Jos. Alhamdulillah Pak Bupati, Bapak, Ibu saya. SNI Standar Nasional Indonesia. Inilah dalangnya. Dalange. SNI. Nggih. Menika sak bawanipun napa? Mboten lajeng kemawon. Anu, Nggih. kula bawanani dandang kula kagem Pak Yuli. Wah, siap. Pelok Bagus. 6, pelok 6. Oh, dicucukne mau lak sampean ulang tahun diparingi to. Idole kuwi, heeh. Kali nun sewu Pak Camat nyaosi prisa. Nyun pangestu nggih to. Benjang dalu kula sak kanca meniki bablas teng Kecamatan Sine. Dalam rangka ugi Dirgahayu RI 78 ingkang mandhegani Pak Camat Sine terus didukung oleh semua lurah sekecamatan anggenipun membiayai wayang kulit. Oh, ngaten. Benjing dalu. Pak Camat, Pak Lurah kabeh niku padha swadaya iuran nanggap wayang. Pertanyaannya, Nggih, mugi-mugi saged Amin. wonten wangsulanipun. Mojo Gedang Terima kasih. Menika teranginipun Kecamatan Mojogedang wayangane nding napa? Lah nggih. Ngapunten Pak Cahyo benjing mboten saged derek. Lah ngapa, eh, Lho? barengan to? Lah ngapa? Ora dikon kok. Melu. Sampeyan bawani Mas Petro. Siap menika. Sinten niku kang luhuring budi priya bagus saking Kalibata. Pak Yuli kan saka Kalibata. Yuliat mono asmane terus cancut gumregut nindakake tugas kang suci ngemban amanat rakyat Karanganyar maju. Nanti kowe ora penak iki tak arep njaluk neh iki. Lah tak sawang nembang awake nganti kaya kotak amal ya. Programe maju dan mantap. Nah, sik lali engko. Pembangunan infrastruktur saya becik jayalah Karang Anyar. Luar biasa nggih. Ning upami enten sing kula ralat pareng mboten? Napa Mas Cahyo? Baris keri dhewe. Nggih. Nggih. Saiki saurunge sing keri dhewe kata-katane pripun mau? Nano-neno. Pembangunan infrastruktur saya becik. Nah, sing keri dhewe ngeten, Pak Yuli nyuwun arta. Mumpun diparingi. Lah nggih. Enggak Pak Camat, Raden niki Pak Camat. Tidak niki, Pak. Nah, Nggih. sehat Pak Camat. Alhamdulillah pangestunipun. Assalamualaikum. Nggih. Pangapunten kula mboten bawa Pak, mungkin ndak dikira daludi. Lah ya bapakmu golek duit ya nggih sapa to, Gong? Wong bojo ya ora duwe. Ono meneh. Monggo dipun aturaken prau layar lirik karya dari Pak Camat. Dados. Yo. Kanca tindak mojo gedang silaturahim bangun kekadangan sewu reca pojok gentungan terus mojo rata pereng mojo gedang
rata buntar gentungan terus dateng pojok ugi maja rata pereng pendem ngati reja maja gedang lan sewu reja 13 desa kampus disambangi ayo bangun mojo gedang kang asri ugi malih mas kudu mandiri Asik. guyub lan rukun iku nomor siji gotong royong dandani pakarti dene kang utami manambah mring ilahi. Tepuk tangan untuk Pak Camat luar biasa. Nggih. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, sak wontenipun. Wah jenengan bae nyeni ngoten lho. Mboten gampil lho Pak ngripta ngoten niku Pak. Pak Camat, tulung jenengan kentun ke nomor kula mengke kula publikasikan Siap. lagu karangan panjenengan. Saya itu lho Mas Lah Pedro. nggih. Jenengan ngarang nggih sae, nyuwanten nggih sae. Wayangane kapan? Dipun tenggo wekdalipun. Nggih. Mboten kedah kula sing penting wayangan Pak. Nggih. Kula ugi menghimbau kepada warga masyarakat Sukorejo Nggih. lan ugi Kedung Jeruk Pak Lurah supados gandeng menika antusias. Nggih. Dados wayangan ngeten iki manfaatnya setunggal, syukuran gitu. Leres, Yang nggih. kedua sodakoan. Sedekah. Yang ketiga adalah ajang silaturahim men warga masyarakat semakin rukun menyatu menjadi satu. Nggih. Dan selain itu Sangat. juga menggerakkan perekonomian rakyat Mas Cahyo. Napa? Nggih. Menggerakkan perekonomian rakyat. Ae. Per Kok yo ngubahke ekonomi rakyat Enggak ngono. apa to? Ning ngene ku wau le. Angel. Aja lali lho nggih, Bapak Ibu. nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih. Salah. Sembah nuwun. Sembah nuwun, Pak Camat. Nuwun lho Pak Camat. Nggih. Pak. Nuwun Pak. Pak Camat, salaman sik to Pak. Nuwun Ini lho, kaya Pak Camat. Bagong pas jejer mau ki arepe. Luar biasa, wah elok tenan matur nuwun. Alhamdulillah. Nggih. Dan- Menika malah napa niku perwakilan dari kepala desa Nggih, Lurah Kecamatan Kecamatan Mojo Gedang. Gedang monggo. Nggih, sinten? Sing makili sinten iki? Pak Pak Lurah Sri. Pereng, Pak Lurah Pak Sri. Kaliboto. Monggo. Lurah Nggih. Kaliboto. Kaliboto. Nggih. Monggo Pak Lurah Dipun dampingi Kaliboto. kalian Pak Lurah Kedung Jeruk. Kedung Jeruk. Duwe omah kok ya, nggih. Pak Marianto. Ya, monggo. Pak Mriki. Lurah Kedung Pak Lurah Kaliboto Monggo, niku nggih Pak. bos karawitan kok Mas. Oh nggih to? Karawitan Naryo Laras. Aryo. Naryo Laras. Monggo Pak. Monggo, Pak Sri. Mriki dipun hormati mawi cublak-cublak suweng. Monggo, ayo. Jublah suweng, suweng keting kelenter, mampu ketundung kuda, pak pole wale sapa guyu dele ate sir, sir pom dele kocok sir, sir pom dele kocok. Jublah suweng, suweng keting kelenter, mampu ketundung kuda, pak pole wale sapa guyu dele ate sir, sir pom dele kocok sir, sir pom dele kocok sir, sir pom dele Nggih. Sugeng dalu Pak Lurah pundi Pak? Pak Lurah Kaliboto, Kaliboto. Pak Oh, nggih. Sri Sunaryo. Wah nggih Pak Sri Sunaryo nggih. Nggih, wilujeng dalu. Dalu Pak. Nggih. Pak Lurah Dung Jeruk, sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, kula wau mbaten lho Pak. Pripun? Mriki jenenge lak Kedung Jeruk. Nggih. Tegese panggonane jeruk bareng disukure teng mriki kok jeruke cilik-cilik kok. Terkuwecut e Pak. Ah nggih. Nggih.
Nggih, Iki anu sik iki Pak Lurah iki bareng ning panggung wayang nek ketok isinan to. Padahal nek campur sari kendel lho ya. Ya kentok aja mbok ganggu. Wis karepe. Wong sing duwe kelurahan kok kuwi. Sing di wilayah ya. Mbok arep isin karepe nang nggon-nggone dhewe. Jagong. Nasib wong loro iki kari ning lurah-lurah. Apa nggih? Ya iya kok. Wah, Ora tanggung jawab Mas Cahyo kok. Kula mboten telepon le wau. Loh, Kula mboten telepon le. sing telepon kula ndek Kirangan. Mboten to. Ayo pupung rong tutuk gara-gara mulih wae. Lah piye lurahe dong jeruk selak. Ayo. Selak. Kalibata selak. Sing telepon ya selak. Heeh. Ayo golek grup liya sik. Nggih. Monggo Mas Monggo Lurah. Pak Bati. Nggih, wilujeng dalu Bapak Bupati. Nggih. Terus para kepala dinas Pak Camat sedanipun. Nderek Bingah, nderek Mang Bagyo, Mates warga masyarakat Sukorejo anggenipun mengeti HUT RI kang kaping 7/8. Insyaallah ndadosna berkah lan barokah sedanipun. Amin. Ampun lali tanggal 14 Februari warsa 2021 nggih Pak Bu. Nggih. Sinten? Sinten? Disekseni Gusti Allah lho. Amin. Nggih. Nggih. Nah, DPR RI nggih. jenengan ngapusi dijengkit karo malaikat. Wah ampun dirasani lho malaikate lingak-linguk ngono. Lah iya. Menika Bapak Bupati menika putra daerah saking Karanganyar khususipun Kecamatan Mojogedang. Menika monggo sami dipun sengkuyung kanthi saestu. Nggih. Nggih, Pak Bu. Nggih, wis. Guyub rukun. Nggih. Amin. Niki para kepala desa monggo sami minggah. Minggah sedaya. Disiapke Siap, ora Danten nganggo mikah dan monggo perwakilan. mriki. Sing ajeng nyawer monggo katuran munggah. Soal iki Pak mau Lurah. urunan. Monggo Pak Lurah Nek sedaya. DP ning tepus wis urunan. Pokoke undang-undang nek mboten Saiki nyawer monggo sami minggah. Monggo, Disiapke. Pak Rito. monggo. Nggih. Nek pengin munggah surga. Kok gampang men munggah surga kok gur nyawer. Lah apa moh kowe? Lho iki klebu sedekah lho, Gong. Lah Mangsa. aku ya gelem rek ayo ngewangi kono ngewangi kene lho Pak. Gandeng ngono sing tak sawer sinden rok. Wah. Monggo Pak Giarto. Monggo Gebyok, Pak Gebyok, Pak Pak Ngadirejo, Pereng, Pak Gendungan, Pak Pak Pereng, Monggo. Munggur. Pak Mojoroto, Pak Munggur. Mungkin nek mboten munggah Pak ngesake. Sewurejo. Nah, Pak Gus. Monggo minggah sedanipun. Lah napa dadak Mbak anu Bu Sinden sing akan munggah. Nek mboten kersa nggih pun to Pak. Nek mboten Oh, kersa mengki Bu Siden kula ken mandhap nyalami jenengan. Nggih. Loh, malas. Mbah Wito siap lho. Loh, aku lagi ngerti iki lho aku Mbah. Wito disalami sinden siap. Nggih. Ah iya. Napa Monggo Pak Agus. Tembangin Ayo. apa Pak? Monggo sing mriku kiambak ngadeg. Umi. Umi, ayo dimandat karo Pak Kaliboto. Ayo. Pak Kaliboto. Iki kaline boto. Nah, Kaliboto. Pak Lurah iki bos karawitan Sapa ngerti Iya. sampean baru dijak. Iya, no. Nggih. Halo. Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, sing dalu. Kene sing tangga rong tau dijak. Melas mentoko. Lah kowe sewengi njaluk 2000 sing aku bayar ya apa? Larang karo nggih apa ya duwe. Ayo, bayar sakmono ke ora ndek bojo kok. Kene sapa? Yo ki tuku. Monggo Dewi. Nggih. Napa Ninggal napa, Pak? katresnan. Wah, ini. Tinggal katresnan. Nggih. Monggo. Menika lagu ninggal katresnan ugi dipun suwun sedulur-sedulur Sukorejo ingkang merantau wonten Malaysia, Pak. Sri, menika katemben mirsani lumantar live streaming. Nggih. Nggih. Monggo langsung kemawon ya, Cok. Ninggal katresnan. Bukane, Engko sindene di medun. Nggih, Pak. Nggih. Taun
katon sira wae aja lali babamu Nuwun Pak Lurah. Monggo Pak Lurah tung jeruk endi. Mas Yarto ken munggah. Monggo Pak Lurah pundi melih monggo nyang badhe minggah. Nggih peke kajeng iring parencan nika. Kula tak nggih pengin munggah swarga niku mawon. Papat. Papat. Nggih. Pun matur suwun. Warga saiki murah, guru 400. Pak Lurah dong jeruk. Nun sewu nggih, nun sewu nderek matur. Niki lak sampun dipun bikak. Tegesipun tasakuran HUTRI 78 kanthi wayangan. Mangke tahun-tahun berikutnya mboten kedah kula dalangi. Monggo selirane masyarakat pripun kula suwun kanthi sanget kula titip wayang tetep dipun lestarikan wonten Dung Jeruk mriki. Nggih, insyaallah. Dipun ayomi kali Pak Bupati, ngoten nggih. Nggih, niku saestu. Mergo napa wayang lak sampun pikantuk penghargaan saking UNESCO. Nggih. Warisan budaya dunia. Bapak Presiden juga sudah menetapkan bahwa Hari Wayang Nasional 7 November. Nah, monggo dipun dukung sesarengan ngoten nggih, Pak. Matur suwun Pak Dalang. Nggih ngaturaken panuwun saking Bapak Bupati awit nggih warga mriki ajeng urunan pun mboten siyos, Pak. Dadi nggih ngaturaken panuwun. Nggih, nggih. Nggih, ampun lali niku wau trene iki. Nggih, matur suwun. Ha iya. Nek ya bener kok Mas Bagong ya. Nggih. Saiki awake dhewe nyatane lho, sing khususnya warga masyarakat Karanganyar, seniman Karanganyar iki direngkuh banget karo Pak Yuli nganti kaya mengkono kuwi. Napa meneh zaman pandemi nika? Don? Pandemi nika daerah yang lain belum memberikan izin Bapak wis ngeparengke tanggapan lho. Lah nggih mila saking menika kula riyen nate tanggapan teng Tasikmadu niku telepon kali Pak Yuli. Pripun Pak Tasik pandemi mangke dibubarne pripun? Pak Yuli langsung ngendika kok ora eneng kene sing pani bubarne. Sing iso bubarne mung aku tok. Beres akhire. Semalam suntuk lancar. Ya, alhamdulillah. Iki sedaya pinaringan slamet, sehat. Amin, ya rabbal alamin. Pak Yuli tetep sehat, kuat, amanah, sabar anggenipun momong sedaya para warga masyarakat. Nggih. Amin. Menika wonten Nawala, Mas Petro. Nggih. Ude Wahyu Jati, kami sekeluarga besar mengucapkan selamat dan sukses peresmian pendopo Margo Manunggal. Semoga bermanfaat buat warga Desa Kedung Jeruk, Sukorejo. Terima kasih Bapak Lurah, Bapak Bupati, Bapak Camat, kepercayaan memberikan amanah pembangunan pendopo kepada kami. Nah, nambah Pak Dalang nyuwun Sri Huning dari UD Wahyu Jati melayani joglo, gazebo, kayu jati, glondong dan pecahan. Alamat Ndumas Munggur Mojogedang Karanganyar. Nah niku nggih. Wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking kula Pak Hadi Sukimin. Wah, iki imin iki ora. Nyuwun gending pepeling dipun bawani dandang kula. Kula kirimaken dumateng adik kula Sumardi Laladan Dulang Sragen matur nuwun. Ah nggih menika. Dipun aturaken Sri Huning langkung rumiyin nggih. Nggih. Coba nduk lintang mani nduk Sri Huning nduk. Iya, Nak. Mbak Tuti. Oh iya, Mbak Tuti ya coba kaya apa Mbak Tuti? Ha iya. Mbak Tuti kok Sri Huning. Mbak Lia ora dadi Sri Huning mah. Nggih. Nek Lia sing ngaturke Sri Bombok. Kowe serigala ora ya.
kalian pengumuman kagem pecinta wayang kulit nggih. Bilih benjang tanggal 25 Agustus dalam rangka ulang tahun Rumah Sakit Ortopedi Suharso Pabelan Kartosuro Sukoharjo badhe wayangan. Mapan wonten halaman rumah sakit mriku. Monggo berbondong-bondong terbuka untuk umum. Siap. Lah niki Pak Lurah diaturi munggah, Pak Lurah sing munggah mau. Sri Uning. Monggo Pak, sinten Pak? Lah nggih to. Sing kersa bawa monggo Pak, tindak mriki. Mbah Gentungan, Mas Pereng. Mas dijemput, Mas Mas dijemput Pojok. dulu. Mas Pojok, Mas Ewerjo. Ayo Pak Lurah mriki jan isinan ya. Wah. Pun manut mawon Mas. Nggih Sri Uning mawon. Oh, Sing sing- bawani Mas Bagong kali Mas Petro. Oh, sing Ngono no. Bagong. Ayo, Mbak, ya apa? Mas Petro sih. Putri kang sulistyeng warni Sri Uning Mustika Tuban putra Kanjeng Surawe Putra Kanjeng. Ampun ngeten lho, Mbak. Menika arep kados menawa menika Petruk saking LLI lho menika. Iki kok LLI sampean buline LLI. Lah iya. Mas Bagong ya, Mas. Tuk prang kumbo jana iki bapak-bapak kepala dinas ya isih keparang lenggah lho kok. Nggih, jangkep. Kula iki sing tak apali Pak Martadi. Lah apa? Gani tindak LPK, nah aku lak ngajar ning LPK. Iya. Nggih, berkat bimbingannya Pak Martadi LPK nggon aku ya adalah ya maju entuk bantuan terus. Lah maju iku ora geser ning dalan. Maksud iki maju program-programe. Lan uga Pak Dwi riyen dadi apa pernah nglenggahi camat ning Bak Kramat nggih Pak. Tahu tak tangisi lho Gong Pak Dwi iki. Lah ngopo kaya Lah arep Mas wae? apa kae arep alah pentas ning Tawangmangu ketekan dana aku nangis nang Pak Dwi langsung paringi 5 juta. Oh alah. Jaman grebek lamu mbiyen. Cobi sak niki ndang ditangisi ndak. Rawani nek iki nangis. Wong gur njaluk kok dipamer-pamerke. Ora kok pamer ngetokke anu perjuangane bapak mbiyen sing merjuangke aku sak kanca-kancaku Lho kok. kan jenengan dhewe iki kan ora. Wes nalih anu. Ndak, ini yo. Pindah kene. Bebelo. Benjing iki kok ngebelo ngono. Lho kae ning ado ya iki kan cedhak. Oh iya. Iki kan cedhak putrane. Wis kok bepok lho iki. Masane Sing nganggit iki Mbah Haji Sukron Sukondo. Ah, aja nggih main-main. Mbah Sukron Suwondo senes Mbah Suklon. Nggih. Guyon, Bos. Makasih lho Mas, makasih. Oh nggih kesupen Pak Yoyo. Napa? Tadi anu ndek wau Bu Lurah niku ngersake badhe nyekar. Bu Lurah ingkang cantik Badhe tesih nembang. lenggah. Mau naik ke panggung. Oh, nyekar. Nggih, ndek wau Habis sampe ini pesen. Bu luar Lurah biasa Kedung lho. Jeruk. Nggih. Oh, mengke mawon Monggo, Bu. cedhak ya. Nggih, ndek wau purun kok nyuwun lagu kok. Lah Nggih. jenengan mengke anu coba. Iki dirampungi sik. Lagune wae anu kok apik kok. Iki dirampungi sik. Bojomu sesuk tak ciliye. Ya lagu apa kuwi? Lagu anyar Mas. Oh iya toh. Nggih. Ngebelo. Bebelo. Ah, jare mau kon ngebel. Hati-hati lho, iki nderekke Mas Cahya Kuntadi, pengrawite nom-nom semene kuwi sing tuwek gur siji. Sapa? Sing nyaron. Wah, Pandu to kuwi. Kuwi putra daerah, putrane Kuwi Mbah putrane Yatmo. almarhum Mbah Yatmo kok Mas. Pak Joko. Kuwi ya dalang hebat. Lah ngono kok arep nesu lho. Aku warismu lho. Tanono tak cegat kowe. Ngebelo. Bebelo. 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 Wis no. Ya. Wiratmo iya. Larase nggo dhewe. Ora lali ya. Tan wurung Sri Huning Gundul.
Duh. Gugur. Sadurunge gugur iki gundul sik. Wong lara kok wonge kok. Des. Iki Mbah Sukron iki mirsani lho. Tutukno. Aja macem-macem karo Mbah Sukron. Atiku sumane bangsa Ayo gek joget kok gek neng. Kok anu Pandu gen ngendang gendi. Gek neng hik. Gudi. Ya Ndu Pandu ngendang gecul. Kene Ndu, iki putra daerah iki ngendang apik, nabuh apik, mayang ya apik. Ayo. Sing siji sing rapik. Apa kelakuane? Nek Pandu ki apik. Apik Pandu ki. Mase kuwi sing Jelas kula iki ngomongke Pandu kok teko Mase. Ketoke wedi to Gong karo Mas. Mboten wedi nek ora usah diomongke wis do ngerti kabeh kok. Tahu enek masalah to? Ora. Kalau wedi to? Ora sing dipek bojo Bagong iki cilak yange Joko. Sri Huneng, ayo Ndu. Ndang selak ngrungokke rada rusak ndang tabur. Iya. Awakmu sing nganteng ya Ndu aja niru masmu. Ayo. Sing apik sing lurus-lurus wae. Nek Jempong sing semangat, Pong, Jompong kok. Joko sapa? Jompong. Ya Jompong. Oh, hik ngarep pom bensin sampean ngulon sithik sedeng buka ya. Ya, oh enak kuwi. Kowe tau petuk rono to, Gong? Tau wong lenggatan. Oh, bakule kuwereng. Ya Mbak Tuti. Mangga Sri Kuning, Mbak. Manuwun Pak, nggih nderekaken nggih. putrane Mbah Yatmo. Kendangane jos. Wendang iso bening kaya ngono. Tangane kaya tangane almarhum. Heeh. Plak cetha. Tangane sapa? Almarhum. Ayo. Kaya karo ngomong ngono ae. Almarhum. Ngomong. Tangane almarhum sinten ta Mas? Kaya ngomong Mbah Yatmo. Oh, Mbah Yatmo. Tangane kaya tangane Mbah Yatmo dhisik, ngono wae rasa amrahu. Ah iya. Mendiang nek mendiang. Mendiang iki apa? Heeh. Geni wae mendiang. Mbah Yatmo daleme pundi? Anu kidung iku. Desane pundi? Kirangan lali. Sukorejo. Lah nggih niku lali. Desane pundi desane? Sukorejo. Desane? Sukorejo. Niku dusune. Dusune. Desane? Kedung Bruk. Kedung Jeruk. Iya. Ampun to Mas mesake. Aku seneng kok. Lah piye lho pancen ya iki dagelan terhebat sak studio Manakara ya iki. Studio. Puno kawan channel. Channel Jawa iki September iki calone syutingan ae lho Mas. Nggih, alhamdulillah. Aku jane pengen Bagong ning sing ganteni aku ora sida. Monggo to kula tak pengen tak benek-benekke lawang.
Ora iya. Ya, Dik. Katresnan ning Timbang kerawitan nggonamu ora payu. Ora payu wong salah jeneng kok. Lho, salah jeneng piye to? Mbok jeneng iki sapa to? Ora karawitan nggonku iki campur sari. Kok campur sari ya? Lah mulane njaluk laris campur sari niki kayak ana nyu. Kayak nyu Sagita, nyu Palapal saiki laris. Tak kok nyu malah ra nek wong nanggapno. Lah, mbok nyu apa? Nyu Sony. Wong biyen jenenge Sony. Lah anak kula jenenge Sony, Mas. Gawe campur sari tak nyu Sony. Nyu Sony nada Dek Ben. Saiki nyu Sony ora payu blas. Lah gambare apa? Ya gambar orjen karo bundernik. Iya. Ora, Dek Ben bojomu jaman ijen. Katresnane. Dek jaman ki jek bojoke lho. Jare bojomu tau melu lomba pas 17-an ki lomba apa? Panjat pinang. Kok wong wedok melu panjat pinang? Oh iya no, bojone Bagong kok. Itu hadiah apa? Ora pengen hadiah ngrameke 17-an. Lah ngopo? Sing penting iso kosot. Lah iya. Apa panjat pinang kan sing penting iso kosot lho, Dik. Dek ya lah iya. kosot. Saiki malah bojone iki kosote karo wong lanang liya. Terus ampun ngeten to, Mas. Mergo saperangan kok kancane enten mriki. Apa ya? Nek ngrembug tak tersinggung. Sapa? Sing gawa niku kancane enten mriki sebagian ngoten lho. Kancane sing gawa niku lho. Oh, iya to? Eneng lho. Saya sik ndi? Angger ora udok ngece ngene ya wonge. Mas Raja Mala to? Oh, kok mbok celaske iki lho. Layak kowe wedi banget to ya. Ngingeti Raja Mala ra wani. Rawane iki ngopo padha wonge nek. Ya parani coba nek wani. Nah. Lho. Lah mbok ning sarean ngene wae. Ayo. Katresnane wirat moyo.
Ih, luar biasa iki, jos tenan. Kange Pandu jos tenan. Nggih. Ugi ucapan penghargaan yang sebesar-besarnya dumateng para Karang Taruna ing Sukorejo mriki nggih Mas. Nggih, saestu. Tanpa dukungan dari para Karang Taruna, para pemuda, mokal acara iki bisa mawujud. Nggih. Mangke ngantos gara-gara ta? Nggih. Oke, siap. Niki istirahat riyen. Monggo. Mangke dipun lajengaken wonten Kalih gara-gara. kentosi Nggih. sing telepon wau sinten ngoten kula dereng paham. Lah iya, mak Kula golek lurae. kalih kula entasane gara-gara kalih kula golekane nomere. Mesake banget iki. Ya nduk Magita Gita mbacekne gelar cerita. Mangga. Oh. Tetek nyokong ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kota-kota jagat Dewa Bathara jagat Mangestu Ngara. Kowe dudu wong Mandura nanging kowe wong-wong bayaran. Sing saben-saben gelem tumandang gulem makarti lamun ta dijejeli dhuwit karo Baladewa. Nun inggih sinuwun kalilan kula cumadung dawuh Kanjeng Sinuwun Mandura. Arep palungguhan iki anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana. Ana jejiban sing kudu ndok tindakake. Ya nadyan sejatine Baladewa mesti bisa ngrampungi nanging ala lamun ta dinulu saru lamun ta ditonton wong akeh ing ngatasé wong Mandura kok tanding karo wong pidak pejaraan. Arep palungguhan iki kowe aja wedi kangelan. Golek ana menungsa sing jenenge Petruk karo Bagong. Tugelen gulune padana glempo sirahe. Kuwi nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh. Lajeng keparingipun kula bidhal bincang menapa. Nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak. Wancine barat riris budhal dina iki kowe.
Wikrapala kang tumingal sacampuh samyama tali ler katet wileteng kata dak mangkung mangoncang niti bencang sangat simicil latinya ngadali terus tasara wilaka Gong nun rasaku kok malih ora penak sebabe apa kaya awake dhewe kaya wong ra eling ngono mula wong yen lagi nesu wong yen lagi emosi kok nganti mutuske perkara iki mengko mesti akeh klerune sing kleru ngendi Truk ing atase mung sak dapure Petruk kok nganti wani nantang perkara Ratu Mandura iki lho sing tak nggih modal menang iki lho apa paribasan kaya kutuk marani sunduk ula marani gepuk timun mungsuh duren terus lah yo yen nganti iki muka dhewe ditemoni karo Ratu Mandura digoleki karo Prabu Baladewa mongko diajar nganti sak matiku lan sak matimu ora iki mengko matiku karo matimu mati kodhok mati kodhok iki apa mati sing tanpa lelabuhan kowe salah lah iki kok iso awake dhewe mati kodhok mati tanpa lelabuhan Truk eling kok awake dhewe mangkat saka Karang Kadempel diutus karo Bapak Semar tur gegayuhane Bapak Semar anggone mbangun kayangan ki apik kae iki becik upamane kok iki mengko cilik lara gedhe mati aja wedi Truk nang donya ki awake dhewe mung ngantri mati siji pesti loro jodoh telu wahyu papat derajat lima donya kuwi dudu panguwasane menungsa ning pinurba dening Gusti ingkang nyipta jagat nang donya ngibarate mung mampir ngombe tujuan yang abadi tumrape menungsa ya kuwi kapan bisa manunggal meneh karo Gusti ingkang gelar jagat ngono ora perlu wedi kaya ngono kuwi kowe tur bapak mbiyen lak yen nate ngendika sing jenenge mati iki diperang dadi telu ya kuwi mati nista mati madya karo mati utama mati nista mati wong sing kendhat tali murda lampus diri suduk salira ngrampungi perkara ngangge carane dhewe merga ora kuat nampa pacobane Gusti kuwi mati nista mati madya kuwi mati merga nuwun sewu pancen jatahe urip mung teka semono upamane lara terus bablas mati wis sepuh banjur seda ngono kuwi mati madya perkara swarga utawa neraka gumantung tumindake mbiyen piye lek apik ya cadangane swarga yen ala ya kudu digodhog ning neraka luwih dhisik oh ngono lah yen mati sing utama nah iki sing digandrungi sing dinteni karo para kusuma bangsa bergagah minangka kusuma yuda mongko mbelani bebener lan kautaman kaya sing ditindakke aku karo kowe iki mengko upamane aku karo kowe iki mati ana tangane Baladewa mati utama mergo ngrungkepi karo bebener ngestokke karo dawuhe Bapak Semar iki pangeran katon yen nganti awake dhewe mati iki mengko nindakke perintahe bapak awake dhewe cadangane swarga ngono ta
ning rasaku sing ora kena tak colong. Nyapa ora kena dicolong? Keder jantungku. Iki lho keringetan metu kabeh kaya. Aja wedi, ya ampun tek ngono tek wedi ta, Dok. Kowe iki dudu wong wadon, kuwi wong lanang, dudu wong pepinjungan. Tur pamane aku karo kowe iki mati, lha wis memper. Wong ade uripe wis suwe banget lho. Kowe jaman apa njajal? Aku kaya bosen kaya jeleh urip ning donya ngene iki. Lah pancen mati ya alhamdulillah rampung darmane awake dhewe, kewajibane awake dhewe ning alam padang. Kowe omong ngono ki mung abang-abang lambe apa tumus ana ing ati? Tumus ana ing ati. Kowe tenan. Tenan. Nah, ya pancen ngono, aku ya bakal ngantepi. Sejatine kabeh rembugku iki mau tak nggih nanting karo rasamu, ngantep karo pikirmu. Yen pancen kowe wani labuh marang bebener bareng karo Petruk, ya wis matur nuwun. Rawe-rawe, rantas, malang-malang tatas, becik ketitik ana ketara. Sapa bibite ala ing kono wahyune bakal sirna. Sing bener jejer, sing luput mawut. Bagus. Nyoh. Enek ke lho, dampyak-dampyak gerombolan teko kene. Ketoke golek awake dhewe bisa uga wong kae dikongkon karo Baladewa kon mateni aku karo kowe. Ya. Sapa sing maju dhisik? Kowe. Lho. Piye to? Jare rawe-rawe rantas malang-malang butung. Heeh. Lah kok aku kon maju sik iki piye? Lho, urut tuwek no. Sing tuwek sik kowe. Dasare kowe lak yo pas ulang tahun to iki. Kowe sik ngono. Mesakno aku. Aku lek mati saiki yo alah gek rong rabi lho mati lho piye jalan. Oh iya, bener wi bener. Bener kok bener. Ya wis, ning kowe ki maju lho. Maju. Lek maju rong karuan lek menang lho. Lho, maju mesti menang. Rong karuan lek menang. Kok iso? Lho, wong tarik tambangnya maju malah kalah. Olah lucu. Ora kok olah-olah. Kalau dampyak rene, ayo diadepi wong loro yo. Siap. Tekan jroning kewong mandi kosong langkat banipun Lara ora? Kaya pecah ndiasku kok. Rasir males. Entuke. Oleh. Oke. Le kliwat. Kono mau pindho. Hah? Pindho. Terus kowe rasir pindho. aku rong jamu kok. Ora ki lho ngantem lho. Ayo pindho. Oke.
Ora apa-apa. Oke, siap. Mangkahan grosro sesumbar Lindu ketara bumi kuncingku maludeg guntur ketuk Umukang joloni di Kowe sing jenenge Petruk Kowe sing jenenge Petruk Nggih, leres. Kula pun Petruk kantong bolong. Sing mburi iki sapa? Takon karo aku. Yo, Takono. sing mburi lemu, mripate ombo sapa? Takon karo aku. Yo, Takono. Mulek kaya entet. Aja ngaku musuh wong mringis-mringis kaya ngono kuwi gali kuwi. Sapa? Anak buah Jaka Raja Mala. Aja ngaku lek ngaku mending ngincim. Goleki omahku. Takon karo tangga-tanggaku. Pundi nggih griyane Bagong ngono. oh jenenge Bagong. Loh, tek ngerti. Lah sing ngomong kowe dhewe no ya. Kowe lek rasan-rasan aja banter-banter ngono senengane. Oh, senengane rasan-rasan bantel-bantel kowe ora. Tak kekrek lambemu iki ora. Sampean sapa, Mas? Piye? Sapa iki? Anak preman telu numpak king kabeh sapa? Ngalor ngidul menenggo sinden ya ora. Takon karo aku. Yo. Jenengku Klabangkara. Waduh, apik Klabangkara. Niku mburine aku jenengku Joko